Ruwame ya. Ruwame rukun, guyub rukun. Tak mene do madhep rene kabeh. Ya iya madhep endi nek ora madhep. Ana madhep rono nguyuh kae, Dik. Waduh. Yo. Nguyuh bapake. Endi? Lanang apa wedok? Mbok parani sik ya. Lho. Ya aja mesakne nah. Mosok arep diincen kae. Lah iya. Kae ngopo kae? Kowe kancamu kok. Kowe kancamu to? Lho. Sopo kowe? Lah kono ngomong karo dalange aku yo meneng. Aku iki ana waktu untuk berbicara. Yo ngomong to ngomong gari ngomong kae. Ngalih, Yo ngene nesu. ngalih. Yo. Malah guyu itu. Menika acarane sepemuda dia. Empu, Dik. Arti ya. Lho nggih. Pancen mboten sareng kula kalian niku wau. Nggih kula ra dirandat niku wau kula dugi mriki magrib ya Pak ya. Ya, magrib. Magrib to? Magrib. Oh, dalange lho ya. Kon sapa? Rupamu kok cedhok dawet. Loh. Raimu kok bandosa. Raimu kok gledek. Raimu kok duduk. Rupamu kok kirik. Apa kok anjing? Oh betane. Rupamu kaya unta. Ya bun binatang wis tek rijik ning kono wis tek. Wis ngeyel lo. Pak ya Allah Pak. Ya Allah. Ya Allah. Piye? Dalang secuilik kaya ngene. Ya jingseng. Ngene jane sing nanggap. Maksudmu? Ngene jane sing nanggap. Maksudmu lho. Mereka bareng asma sinten? Jenengan Al-al. Kula. Pak Dalang al-al. Al jengkolmu. dalange mbok sing memper. Kaya sapa Ki Anom Dijo Kangko, apa sapa kok Ki Cahyoku. Dalang kok jenenge Al-al. Lah iya. Iki dalang apa blandong kayu? Lho, Aku ora dong. maksudmu? Kowe mudhun ora tak bayar piye? Mesuwi dalange ora Pak. Dalang ngono. Dalang nesu. Ngono dupeh ketua terus apenake dhewe. Niki acarane ten gene Sumber Gayam. Niki acarane ten gene Sumber Gayam dalam rangka memperingati Hari Sumpah Pemuda. Niki mengke kathah matur nuwun ya. Dinggo sik. Ben bagus. Dinggo sik, Pak Percil. Jan Klecem. Anu dalang awi kae lho, Mas. Sapa? Alah, Pak Joko Konteng. Niki ten gene Sumber Gayam kathah Pak Lurah perangkat-perangkat desa sami mlempak sedanten. Niki ten gene Sumber Gayam. Apa to Sumber Gayam muter prawi? Es. Ayo. Apa to Sumber Gayam? Kowe, Heh? no. Sapa? Lho yo gentenan no. Sumber wis Gayam. sik. Aku sik. Oh iya kene ya rene lho. Kene lho, ngono lho. Sumber Gayam. Es. Sedekah lillah ora dilalekne karo warga kene. Nah, apik. Ngono lho iku. Umume wong nanggap, umume wong berkesenian memperingati hari besar yo nanggap wayang ini. Lah iya. Oh, sutek iki mikir lho, Dik. M. M. Sum yo M. Mangayu Bagyo anane wayang kulit memperingati Hari Sumpah Pemuda ngregengaken warga sedaya Sumber Gayam. Nah, Z. apik ya. Z. Mumet lho iki. Z. Iya. Zetmu gedhi kuwi. Buruk sifat warga tergantung bagaimana cara kita menyikapi. Lah. Ikmu kuwi piye te dalang? Goblok ya. Dalang. Sum Yo emansipasi opo emansipasi? Apa maksudnya? Eman ora eman duwite lek digawe nanggap kesenian ngene. Lah iya, sok tahun ngarep kudu nanggap meneh. Domong yo. Tepuk tangan. Wah, ngeluh ae to rumah saku iki. Domong yo ngene iki lek ngene wani engkres. Iya. Ini iki lho wong. Ngene iki wani engkres. Seneng aku. R. Iya. R. Ora usah mecucu sik to. R. Apa? Ngat Iki menika irung Yayi. Oh. R. Rukun karo tanggane kudu tanamkan pada warga Sumber Gayam. Ya, iya apik ya. Seneng aku. G. Wah, Akeh menurut Mas aku. Alah. G. iya G. Golongan apapun tidak membedakan. Hanya satu prinsipnya, Bhinneka Tunggal Ika. Lah, apik. Tepuk tangan. Aku lek Tepuk tangan. Wani engkres ngene D. Angel lho, golek dagelan kaya ngene iki angel. Angel lho ngene iki ngono sik mok tawa 700 e. Pira to, Cuk?
Oh mudun tak potong tenan kok. Ya ora. Iya. A. Alhamdulillah ade ditanggap ana ing kene. Lah iya. Alhamdulillah. Y. Ye. Ya iki. Lah. Nanggap wayang ya iki. Iya. Ya kena. Aku medasku. A. Aneh. Yo, Alhamdulillah ade ditanggap Lho, kene. yo ora iso. Ganti. Ganti no. Apapun golongannya, apapun agamanya tetap rukun walaupun banyak perbedaan tetap satu. Lah ya. Bineka Tunggal Ika. Oh, yo. Ini yang meletek utek Yo meletek iki. Bengi iki meletek ya. M. Terakhir iki. M. Muga-muga tahun ngarep ditanggap kene. Lah. Allahumma. Amin. Lah. Kompak cacahe kompak rombongan. Rombongan kompak ngene ngentahi ya nek wong Lah, banyak. iya. Terus Wes. ten mriki Ya. adewe ditekakno kene Heeh. butuhe menghibur, Pak. Ya, menghibur. Menghibur. Betul. Karena apa? Apa? La in sakartum la azidanakum la in kafartum inna adzabil sadid. Ya, artinya Uang kuwi kudu menikmati rasa syukur. Adewe kudu bersyukur atas nikmat yang diberikan Allah. lah iki bener. Lek adewe ora menyukuri, adab yang pedih akan dilimpahkan. Lah ya. Pinter. Lek iki mambengi ra ngene iki lho. Jamaah Jumat rahimakumullah. Yo. Tahlil. Iki dinane apa? Dinane apa iki? Lho dinane iki Rebo. Lah dek Jumatane lho dino Setu. Lho iya. Lho Iki kok iso? lempo sik to sik. Sik dasarmu apa Jumatan Dasarmu apa lho Jumatan Sabtu iki? Lah kowe lho. Lho, aku ki Jumatan Sabtu mergo apa? Apa? Lek Jumat ki masjid tebek. Lho. Ngono ya. Aku golek sing longgar ngono lho. Iya ning dalan ning aspal. Men kusyuk. Iya sap. Kusyuk. Iya. Asolatu imaduddin. Yo, Salat cagak aku. Iya yo. Meleot lan ora tergantung salatmu, saudara-saudara. Wah. Ora usah mlirik-mlirik kaya ngono ta? Nyawo. Ora Mas. Aku Kale. meneng. Yo. Aku lho ngalih ket meneng kene. Hei, kale. Ora. Ora aku nae. Ngalih lho aku. Ora aja ngono nesu. Hei, kathokmu lho ketok. Kathokku putih, Bos. Ngalih gendang bar. Ngawur rek. Aja to. Adewe ning kene ditanggap. Nah iya. Butuh menghibur. Heeh. Lho lek kowe karo aku pintere menang aku lele. Iya jelas. Dasare apa? Lho ngiki matematika biji songo dibagi cah telu lho. Aku iki tenan. Wah. Oh. Domongi wit tak jak perkara pertanian wis. Apa ngerti kowe? Pertanian lho iki. Pertanian. Bab mes. Iya. Bab mes. Iya. Bab pertanian lho iki. Mati. Pertanian. Iya. Pertanian ngerti ora kowe? Pertanian jelas ngerti to? Ngerti. Wong nandure sawah. Heeh. Memulai peternakan. Bahas Bahas kewan. Bahas kewan. Paham perkara kewan? Paham. Tenan. Tenan. Tak tes kene. Tenan ya. Yo. Seksene lho lang. Yo. Lang gundulmu iki. Lah bisa dalang ora gelem celuk lang. Jangkarmu iki elek men to. Al. Lho. Pak ya. Ya bos ngene bos. Ngene nesu. Ngene nesu. Saiki ngene. Aku ket Bahas maos kobong. perkara kewan. Kewan ya. Kewan mota mati to minggu. Iya. Bahas perkara kewan. Ya. Kewan paling ngeyel sak donya ya apa? Glundung kon. Kirek. Kirek. Kurang ngeyel. Kingkong. Kleru. Ngisor pelem kae. Apa ngisor pelemi? Semut. Kurang ngeyel, Bos. Kewan paling ngeyel sak donya apa? Apa lho? Kethek. Lho. Mosok ngeyel kethek. Duh, ngeyel to. Ngeyel to. Weh, Apa? piye to? Mau piye to pertanyaanmu iki Aku piye? lak teko. Kewan apa paling ngeyel? Apa? Kirek. Kleru. Kingkong. Kleru. Yo katok. Kethek. Mosok kethek ngeyel lho. Dah lagi. Ku ngeyelan ngono Aduh. lho. Padahal Ngono kok jare pinter. Piye? ngeyel boten. Ora. Aku percaya kok. Aku percaya. Saiki lek perkara kewane glundung ngono wae aku. Piye? Rene. Pitik. Pitik ya. Perkara pitik. Pitik ya. Pitik nyapa lek pitik kok nyebrang dalan ora tolah-tolah. Ya mergo mripate kan yo lurus ngono lho. Lho, ya ora no. Nyapa pitik lek nyebrang kok ora tolah-tolah, kok langsung lurus. Wis ngerti berarti dalane kuwi. Ya ora. Wis apal berarti. Yo saya kleru no. Terus
Ya mergo pitik mripate ning kene karo ning kene. Lah lek mlumpuk ning tengah mestine tolak-tolak ngene lho. Lho. Ya kena. Nih, Iya iya. aku bos. Iya. Wah, kowe iki udo kok marai. Aku orang nggawa iki mau aku sewengi kobong tenan. Aku bedhek ana aku, glundung. Yo. Apa tuh bedhek? Aku ki mau mangkat. Mangkat. Saka Solo mau. Lewat dalan kene mau to. Wah, jan. Aku ro cacahe mau dolane lenggok-lenggok wae. Oh, elep kae numpak elep. Elep kae jan istighfar kae Cak. Istighfar. Tobat. Oh, oh. La ilaha Elep illallah. mau jan do tobat kae. Iya iya. Padha tobat. Lah arti dalan to. Heeh. Takok. Ana wong ki. Ya wonge ndek rapat tidur lah. Heeh, ning pinggir dalan kok tekoni ngono to? Tekoni. Pak, niki mangke sing wayangan ten pundi? Jawaban iki, ora. Lho. Oh, ngono kok. Tekoni ora. Ngono kuwi. Terus Sing mangke dalu wayangane Mas Al ten pundi? Ora. Kok iso? ngono kuwi. Iya. Kok iso iki? Kok iso ya? Terus Mlaku delok to takok bapak-bapak. Anu Mas niku gendeng. oh, ala bae wong edan. Kowe takon karo wong gedhe Oh, iki piye terus. regane? Kowe ngerti ora? Apa? Sik to, sik. Apa? Kowe ngerti ora? Ora. Mosok bedar ini, Pak? Mosok Loh, bedar. sik to, sik. Piye? Cangkemmu genahno. Sik to. Ah kan wong kan mangkat karo rombongan. Mangkat teko Solo. Ya, terus Teko kene tekok ning wong. Ngerti dalang al? Ora. Wayangan kowe ten pundi? Terus kowe Mlaku mlaku. delok takok bapak-bapak. Niku gendeng, Mas. Kowe Gendeng. ngerti ora? Ora. Enggak lah iki. mlayu rene kok ya mlayu. Masa rene ta iki? Oh, mlayu rene. Le, kok. Hei. Oh, Sil. Iki piye to iki jane? aduh. Sing gendeng aku iki lho. Aduh. Yo mbok aku Sing gendeng ngomong. iso aku lho. Lah kowe ngerti ora? Ora. Ayo wis kok. Lah aku gendeng berarti. Nyala mangsaku. Saiki rene. Dalange ganti dhewe. Nyapa? Saiki nyoto-nyoto pinter, gantengnya ganteng. Ganteng. Gagahe gagah. Gagah. Sopo? Bagusnya bagus. Wayangane ya penak. Penak. Saiki tekoni ya. Takon. Pak, Nyapa? kula jarang ngertos wong gendeng. Ngerti. Bab wong gendeng ya. Yo, Jarang ngertos wong gendeng. Ngerti? Mantun lek Perasaanku ra penak iki, perasaanku ra penak. kosek to kosek. Iya. Piye? Menawi wong tendalan nggih, Heeh. ora klamben. Iya. Ngono ki wong gendeng ya, Pak. Heeh. Iya. Terus wong lek ning dalan omong dhewe ngene wong gendeng. Gendeng. Gendeng ya. Gendeng, iya gendeng. Sik saiki sampean tak tekoni. Iya. Sampean mayang ket kapan? Kita SD. Ket SD. Iya. Sore sampai isuk omong terus. Omong terus. Dhewe. Sowi kek. Yo dhewe. Ket SD. Yo dhewe. Nemen wis boleh. Ket SD. Oh celeh iki. Periksakno lho. Apa? Sehat aku iki. Aku lo peduli iki lho iki. Piye? Iya lho maksudmu iki. Lah yo wong iki lek cirine omong dhewe jawab dhewe kuwi wong gendeng. Gendeng. Saiki ate koni. Jenengan asmane sinten? Al. Al. Iya. Dados napa? Dadi dalang. Sore sampai isuk omong mboten. Yo omong Dhewe. dhewe. Ngono ki piye to ra sing dirasane Oh, wong iya. gendeng ngono ki piye to? Kok aku gendeng to, Cuk? Wis. Beh, Iki naga wong gendeng. Wis. Beh, Gendeng kabeh. Piye to iki? beh. Wah, wis jan dalange Wah wis. ngene kok nangkap dalang gendeng. Lah Loh. terus piye iki? Lek iki gendeng ade melu gendeng. Dhewe ra melu. Dhewe metu rombongan. Lho, adewe gendeng. Lho, kowe kan